pitulungan. Manuto kowe putri sangga langit. Ari kowe gelem apa gelem? Ayo. Yen ngono sing beradat putrane ingsun Dewi Sangga Langit. Sliramu Ajen aku sing nyolong sangga langit. Sawetara ingsun suwak ingsun bakal nganakake Giri Sayembara. Sayembara. Apa Sayembara kuwi rumentah marang sapa wae. Marang sapa wae ora mawas kere pacukiling bale-bale longan Adipati. Priyagung luhur ingkang bisa mentang gendhewa parang Garuda kuwi bakal son jodhokake lan putraku Dewi Sangga Langit. Kula saged kula badhe nderek sayembara menika. Kula iki Senopati Prayudha, Kula iki saged. sliramu Adipati Lembusura. Apa maneh aku tak sakui? Sago Kakang Patih Narutama. Sawetawis handika samaptekaken wonten ing Kentheng Kawat Blabarwaja kangge pandhadaran adon-adon sayembara. Paringaken pareng nindakaken ngacarani wonten ing adicara adon-adon sayembara. Wiwit dina iki sayembara kawiwitan.
Sing maju Lembu Suro. Orang mau mengkang wujude hati loro. Kisana hati-hati Lembu Suro. Seliramu wis pidanget adon-adon giri sayembara kuwi mentang langkap gendewa parang Garuda. Yen kaya ngene iki jenenge rusak. Mula kengsanga kuwi adon-adon sayembara mentang langkap gendewa parang Garuda ingsun wurungake. Prabu Erlangga lan Patih Narutama. Rai dalan kuwi Adipati Lembu Suro. wis Sulaya. Wis pancati weca mlenjani janjiya. Lembu Suro ora kurangan akal. Ora mung Erlangga Narutama sawangen. Dodo tak kawan betul. Ayo. Metokake pangeran-pangeran jagat dewa pasesaning Bathara. Jagat bakal tak balekake padang jinggrang petrawana. Turut dalem Dewi ini suci. Waduh. Perkara iki ana sampung ngrapake lawan Adipati Lembu Suro. Mula kang saka kuwi Senopati Prasena lan Senopati Prayuga. Injih dawuh. Aja wedi kangelan wiwit dina iku uga sunutus upadilan putraku Dewi Sanggalangi. Sendika dawuh. Senopati Prasena lan Prayuga. Iku dawuh pun palsu. Suki kendel kowe mladat Dewi suci. Wis sumingkir rasa canduk lawung. Aku gem sumingkir watur gebludung. Andawono itu sejagat Selalu sopo-sopo meneh. Ayo. Lembu Suro lan Maesa Suro kakak. Meso Suro lan Busu. Nganti kakak Prayoga sapi lho karo aku. Ning emane kakak Prayoga dipateni karo Lembu Suro. Tumbekane pati. Apa Lembu Suro lan Meso Suro sing ngoyak? Papan kaya dene kuwi saklorone yen ora dibrastoso jagat bakal mbebayani. Opanen yen bisa ayo adepolaku Lembu Suro pusakamu wae. Mati. Waduh. Jadi Maesa Suro. Yen durung kelakonan garwa Putri Songgolangit. Ojo kalian Kandiman bujuk. Lan ora ikel aku, ayo mesti
duwe aku tungkan Patyon. Nak Mas. Lah kok malah sampean iki semune keweden iki jane ana napa to? Pancen leres. Ngantos kula pelajar-pelajar niki wau awit wonten sadéyan menungsa ingkang mejahi kalian. Jur perkarane napa kok nganti kepengin mateni lang sampean? Perkawisipun Lembu Sura lan Maesasura ing sekawit bradat kalian Dewi Ili Suci. Ing mriku kula tetulung malah kapara kula tanding nanging imanipun anggen kula tanding kalian Maesasura lan Lembu Sura kula kawon lajeng kula pelajar niki wau. Nuwun sewu. Sampeyan iku sinten? Nggih, Sudya mestane kula pun Resi Sapu Jagat. Resi Sapu Jagat. Ya. Resi Sapu Jagat. Enggak ana udute lho, Le. Ngene. Prasena lan sampeyan Ndara Ayu Sangga Langit nggih Dewi Ili Suci. Nggih kula. Pancen Lembu Sura lan Maesasura menika mboten lamake jalma menungsa. Lembu Sura lan Maesasura menika perangane bangsane Kajiman. Pancen menika leres. Ing pangangkah kepengin mundhut garwa kan putri Ili Suci jalaran kiyambakipun mawa pamrih kalamonto Maesasura lan Lembu Sura menika saged anggarwa dumateng Ili Suci ing mangkenipun Lembu Sura menika saged nguasani jagat. Mila saking menika Nak Mas lan sampeyan Ndara Ayu Sangga Langit nggih Dewi Ili Suci. Sampun ngantos sampeyan iki kawengku dening bangsane Kajiman. Wonten sarana kangge nyabarake menapa ingkang dados kekarepanipun Lembu Sura lan Maesasura. Lajeng kanthi margi menapa kula saged ngawonaken kaliyan Maesasura lan Lembu Sura. Sampeyan yo duwe kelas lila legawa. Panjenengan kersane kados pundi? Jalaran menika wonten magepokanipun kaliyan pun Dewi Ili Suci. Dewi Ili Suci. Ndara Ayu Sangga Langit Dewi Ili Suci. Kados pundi? Jeneng wong tresna kuwi ucap-ucapane jarene wuta. Wong yen to wis kadung utawa kebacut tresna kapalangana bakal mlumpat kadadungana bakal medhot. Jalaran kekuataning tresna menika magila-gila. Kangge nampik sarana alus boten kawistara. Menawi to menika tenanipun mung duracara Karti Sampeka. Sampeyan etok-etok gelem karyanipun Lembu Sura. Nanging kula aturi Ndara Ayu Sangga Langit gadah panyuwun. Panyuwun menapa menika? Dipun yasakaken sumur sing jerone 7 dedeg 7 pengawe. Menawi sampun kelampan Lembu Sura lan Maesasura menika ndamel sumur. Mangke rewa-rewa duka sangsangan duka giwang mangtibake saklebeting sumur. Menawi to sampun kados ngaten Ndara Ayu Sangga Langit nyuwun kalih Lembu Sura lan Maesasura kersa mundhutake sangsangan ingkang dumawah saklebeting sumur. Mangke Nak Mas Prasena ngetapake para prajurit nablek ngangge watu ingkang kathah. Senajan to Lembu Sura lan Maesasura menika mboten kena pepati. Nanging tartamtu piyambakipun boten saged uwal saking salebetipun sumur. Menawi sedaya kersa panjenengan kados ngaten kula namung sing dipun dawuh.
Ngaten pun cetha nggih. Sampun kula tak ngangklang jagat mungkrah kersa rahayuning bawana amprih tentreming negara nggih Mas. Monggo ikenan Yes. mestine meso suroran sulo bakal papan ing semangat aku bakal sini. Wis ora ana papan panggonan kanggo kowe. Sinuwun lembu sora-sora penjenengan mesos. Nyuwun pangapunten Ji. Menawi kula menika nyonyok dumateng manah penjenengan. Jur karepmu. Ngaten sinuwun. Kula sagah penjambut garwa nanging kula nggadahi kanyuwun. Apa penjalukmu bakal tak wujuti? Kula nyuwun dipun yasakake sumur kang jerone 7 dedeg 7 pengawet. Sumur 7 dedeg 7 pengawet. Gampil menika gampil. Perkara kang gampang Yai. Gak sakuwi. Jenengan saged Yo, Diranti ning papan kene, monggo dipun ayo. gambarkan. Oh, awangen putri sangga langit yo Dewi Kilis. Sumur 7 dedeg 7 pengawet tak gaweke kanggo kowe. Oh, ngaten. Cobi kula kepengin sangat mangertosi. Ditaliti luwih dhisik, Dek. Ditaliti. Oh. Duk, Oh. sinuwun. Iya. Duk. Piye Dewi? Ono. Sang-sangan kula dawuh wonten ing sumur menika sinuwun. Tak kira kurang jero. Mboten. Dur karepmu. Karepmu kepiye? Menawi estu panjenengan katresna dumateng kula. Kula nyuwun kanthi sanget. Sang-sangan kula ingkang dawuh panjenengan upadi sinuwun. Ora mung aku lan Yai Wayo Yai. Dewi Kili Suci Dewi Sangga Langit. Kowe wis sencoing janji, kowe lincek Dewi Kili Suci. Ojo buah hatimu Dewi Kili Suci. Kowe wis gawe glaning atiku eling den elingo. Besok yen ana pangamukku, Blitar bakal tak gawe latar, Kediri tak gawe kali, Tulungagung tak gawe kedung, eling den eling. Panjenengan kinarya pasuksen kedadosan wonten ing papan menika. Para hara ingkang ageng sindong ngliput rarayunan satemah watu kerikil kadidene dipun saponi. Papan menika sangsaya nginggil. Sinupati Prasena, Iki dawuh kula sini. sliramu uga kinarya pasuksen. Iki. Yen ing papan kene bakal tak paringi tetenger Gunung Keluh. Uga sing mapan saungkeng Gunung Keluh panguripane tansah mubramu makmur uripe. Saya-saya lumeden ana ing padukuhan benih.
marang ngersaning Bapa Jogobaya kagungan karsa tansah pinaringan bagas kewarasan selamet dipun gampilaken ngupadi rezeki rinten lan dalu. Amin. Dipun tebiaken saking balakipun Gusti ngengakarya jagat dipun jagetaken saking karayu. Uga sliramu Tole Senopati Prasena nggonmu lelabuh lawan putraku Dewi Songgolangit tok rewangi nganti tumetesing gedhekmu ingkang pungkasan. Mula ingsun bakal paring dawuh yen sliramu kinarya dadi jatuh kramane Dewi Songgolangit. Dadang Narutama ugi andika sakmenika dados pisan kula. Dene sampun tumapak ing paripurna saking keluarga agung paguyuban seni ketoprak bakti Kuncoro. Kathah kekirangan kathah kalepatan nyuwun sih agunging pangaksami. Monggo sami asesanti ayu rahayu kalis ing sambitala nuwun.